apa tenan lah. Ya loro karo to Mas, sampeyan to sing gantenge ra umum. Jadi tuwek-tuwekne lho. Apa Mas, daluman jenenge? Jadi tuwek-tuwekne. Nek jenenge daluman sing ijo iki ya. Iki mboke panggon jajan iki mangan. Iki tak aku buka to. Nyapa to mending iki di mamamu. Susu iki Mas. Lokasi ning di Lat Maran. Jalan apa iki? Wis pokok jalan Maran Genteng lah. Jalan Raya Maran. Banyuwangi. Okay.